pas mendung. Iki kok kudanan dalan mana iki kok. Kyo tatoku. Kepret. Kegebutan yang hakiki. Mending ngono maneh yo. Ya pacet ya. Wah, titik yo weri. Jatane sak wulan. Full. Jatane Asli sak wulan. ngoweri. Oh ngerine. Horor. Jatane iku sak wulan. Wah, ini ngoweri horor iki. Terus. Dobol. Kok iso nglakoni ngono? Ket isu lapo. Mlebu nunggu sampai sore. Aku sebenarnya petok sedina iki mang. Ya, piye konsepe? Ya dibayar ngono iku. 50.000. Tapi tambah remuk uteke. Ya wis 50.000 sih. Kok iso nglakoni ngono? Lah nyatane. Yo, yo kan. Yo marketingnya gak jos kan. Kudu tak ganteni ae. Oh, ya ora iso. Keliru pasar, wae ndeleke iku ning karaoke. Regane larang Ngono bisa. lho. Karaoke rokok kretek gak payu. Payu. Tergantung LC-ne. Heeh. Kerjasama mbek sing duwe karaoke, ngono lho. Gak oleh nggo rokok. Ya ora. Gak piye. Dene nyewa karaoke regane diundakno. Ngono lho. Dadi nyewa karaoke untuk rokok. Yo gak situ karaoke mulai ae. Misal regane karaoke 500. Iku dadi 550. Ngono lho. Gak situ mulai ae. Iku rokok. Gak situ. Tak karaoke nang nggon liyane ae. Ning liyane iku ya padha. Yo tak karaoke nang omahe wis. Dadi kerjasama mbek wong karaoke akeh. Ono sih carane pemasaran. Nek wong ndablek iku gak mungkin teh. Heeh. Wong ndablek iku ono terus. Iya, nyumber ya. Nyumber. Kok iso ngono ya? Sing ndableke sing siji leren, sijine Jenenge oleh maneh. maneh. Kepet. Sing siji leren sijine ono maneh. Ngono. Tau terus. Ono terus awet to. Lah sing duwe karaoke iso mbayari LC sakmono kae iku gak? Yo. Jalan ya putaran gede. Karaokean ya buka terus ya. Ya iya ya. Berarti yo wong ndablek yo ono terus ya. Bendino. Nah, Sampai saiki. yo tipis terus ya. Iso mlebu Atlas Club ya tambah gacor maneh. Hari ini gacor ketua. Nah, Lagi gacor LC-ne. iya mlebu Atlas Club ya wes. Rokok sing regane 150 iso dadi 500.000 sak slop. Lu tau keras banyune. Iya. Udan sambung banjir iki. Mesti sing banjir sambung sik ya. Sambung. Udanan tagak iki. Enggak. Ono mantel iku aman. Jimate nang jero jog. Jimat. Jimate. Konek jimate. Konek jimate.
Itu sambelan. Ndi? Burung. Kok ngono akeh ngono. Ya iya sambelan. Girasan tuh. Si girasan kapian ndak? Terus Halo guys, kali ini bersama pilot Panjo di sini, dan kali ini kita akan perjalanan pulang menuju kota kita tercinta. oh, ploso. Teman-teman bisa lihat sendiri ya, kalinya banjir. Enak seger. Neng ini gua ambune limbah itu Gak enak. Ora enak, yo langsung kentir. nggak terlalu nyengat. Yo gak terlalu yo gak enak. Langsung terurai deh. Ini kesempatannya uang pabrik mbak limbah. Ngene iki jajane. Tapi sama mamaku yang cowok wis satu. Bukan. Nah, banjir. Kamu genang jajane. Ini mulai ini ada jam berapa? Lagi jam berapa? Setengah apa? Jam apa? Setengah jam kas. Nah, yo setengah 4 gak apa-apa. Udah nih jam piro? Jam 8 mulai jam apa? Cek, tau wete bagus. Jam 8 mulai Ya kok jam ngono, ya remak kok. Aturan pabrik. Ah, gatel. Ya pancet budal jam 09.00. Gak mulai aku budal isu aku. Ngati. Setengah 8 tet. Info. Wes omongan mbek bojo ta? Wes, Hai. wes rapat wes ah. Kepet. Dirapatno piye iki mangane? Bayarane mudhun kok kerjane tambah sregep. Gak bayarannya dhewe gak mudhun. Yo, lha gak digenepi mbek Mas Ali ya? Masalahnya sing mudhun. Ya. Wes Makanya gak iso genepi. Tik. Kenapa iki kok mandek nang kene? Lewat jopo ya resiko ning ini. Waduh. Lah kok Anu, dawa Ngaspal. aspal. Macet guys. Oh, iki pelebaran jalan iki lho. Ora apa nguruk tok e. Hah? Nguruk tok ditinggal. Ayo kan katene. Eh. Duh. Eh. Loh, kok tambah minggir. Goblok. Iya sih. Hebat. Ya Bu, ya ngene kok. Iku sampe kono. Sampe ndi? Berantas kono. Wah, ya remek. Ora enek. Oh, ono jalur alternatif, Jan. Endi? Ono ya pabrik walet belok kiri ku ya. Ah, semua waktu jan. Bateli. Lah timbangane sampai Ploso. Nah, macet. Kaya remek. Wong mulai kerja mendung Ah, wah ada. yo Heeh. arek mulai sekolah tuh wo Tuh. Sampai ndi iki? hah Sampai ndi karo ya? Oke, gowo gede pisan kepet tok. iki lho iso mlebu iki Apa? iso mlebu iki Iya jane. Lah kok lentek kok lho. Bisa mlebu. Ah, mlebu. Ah, iki.
Lah sing ngarep wedok ya, ora tatak ya. Tuh. Iki wae lewat pinggir iki. Iki ora dibuka anu nih jalure. Yo gentenan. Hah? Gentenan bukae. Iki wat kiri wis kena ya. Gak iso sempit. Iso. Wat kiri sing kene iki rada ombo iki. Nah, cobaan. Nah, iki lho, wat kiri iki lho. Nah, iki. Oh, antri nang kono. Goblok. Andani kok. Iso lho. Oh, iso. Rengkek iku sing gak iso kapok. Karena lewat kiri. Ya tempat nggon nguyungmu. Heeh. Oh, dibuntu kok. Lewat kiri iku masih pelan iku lancar tapi kanan iku ngono mandeke. Kita nyelempit-nyelempit, guys. Yo, nyelempet-nyelempet sedikit titik, guys. Demi keamanan dan kenyamanan bersama kita nyelempet-nyelempet. Toh. Ah, iki sowi ku. Mama ditutno. Yo, subuh. Subuh. Mulai subuh. Budal isak mulai isu. Lho, nanti kita dan ini kok dowo. Kepret. Ya remek sing nggawa mobil gede iki. Ya subuh. Tutuk omah subuh. Piye? Pak Le. Yo. Keliru carane buka tutupe. Suwen. Kerjane keliru wae bengi ngene iki. Keliru buka tutupe iku, kesuwen. Adalah. Ah, ngene ora usah jero. Posisi leren pisan. Buka polisi. Ndi? Anu apa ngarane? Ya Brakros ta apa ya Brakros Semeru. Semeru. Halo Pak Pol. Pak Pol. Tung i. Awan polisi ketemu suwi ae. Kok nyantol ae. Lan jero ah, main jero. Ah, wis longgar ae lan jero. Hebat tenan. Terus iki ono tope kesuwen. Sampe tuwa. Keliru bicarane. Ora buka tutup blas ya. Ajane 20 mobil. Santai. Nanti jadi gak sowen. Tuwa. Sampe ploso iki macete. Lho. Bocil mulai sekolah. Oh. Wong-wong mobilnya wake ke duwe ya kan. Ya iso rentalan barang. Ya kreditan barang. Ya tunggale Mas Umam ngono. Tuh, mobilnya Mas Umam itu wis lunas tak gorong itu. Karo. Tapi wis suwi ya iku ya. Suwine piro? Hah? Suwine ku piro? Lah iya. Mobil paling gak lunas 5 tahun. Ya iku nek cepet iku.
ngomongnya KPR. Nah, Lo piro? Ya. Selikur tahun. 20 tahun. Kayak tuku omah. Nih, Kayak tuku omah. Tuh, kene selikur tahun. Nyicil. nyecil. Lah ya sampe putu iku. Takut lunas. Gorong kok nunggak. Ya, Cik. Ora kok udan kene Mang Saiprit tok udane. Lho iki mau Jumat atau Kamis, Dad? Hah? Iki mau Jumat atau Kamis? Deh. Iki Rebo. Eh? Rebo. Gak Sabtu ya? Kemis. Kamis. Nih. Menit Jumat. Hari Jumat. Jumat berarti dina apa? Minggu. Sabtu Minggu. Minggu hari apa? Hari libur. Ngebabune libur. Minggu budal. Nanti pacet. Pacet. Makanya duwe kurang bayaran. Ya. Asem. Gue bange. Jadi itu ngolah duit meneh. Iya ta. Paling. Kaya semua yoni ame dulure. Gak situ mari ngono. Gak Yo. itu yang kendala iki anu. Berarti yang minggu ini mana? Rantai. Yang punya apa nek enak putu. Ambune pandan nyawengat. Pandane ku bubur kacang hijau angsle. Nyawengat ambune. Angsle bubur kacang hijau iku enak. Nek pas udah. Tuh, sepeda iki yo kaca putar balik tengah jembatan. Lali aku mau guru ngecas miku. Lah iki ora tak gak iki. Ya mbok karo. Semua. Ah, 15 menit paling ya urip. Kali ini bos banjir Sadu. Wah. Kali ini banjir ketua. Infone repet-repet ketua. Info darke. Remek ketua. Tibane wis rong wulan. Halo ya kok lah kok suwi. Aku mah bengi ngopi nang Darke gak iso turu. Tapi gak ketemu Darke. Ketemu sapa? Ketemu apa? Gondrong. Apa? Sing koyo bencong ku. Ya, lah kamu ngerti nek darke. Ya kan diceritani arek iku. Oh lah. Dulure iku. Ya. Fokus ning warung kopi gak masuk. Gak nyaduk, Ya sepi yo. tepai. Bagi loro wis ana mbek Sidik. Aduh dong. Gak apa celengane dhekake. Ya. Jelos ya. Rong wulan tok enteng. Tapi bagi DE ngono wis bingung mesan. Hah? Tapi bagi DE ngono wis bingung. Gak layak wajahmu cucu wae. Aku ben esuk budal ketemu Darke. Wajahmu cucu wae sumpek lho. Ya kebutuhan dah. Wis gak tau dolen. Kancane ilang kabeh. Katane prateli. Oke guys, video kali ini kita akhiri sudah. Besok kita sambung lagi di jam 8 pagi guys. Jam 8. Ya ampun lah kau wesuk ngono. Jam 7:30 kita akan live lagi ya guys. Terima Cepet. kasih yang sudah berkunjung dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.